Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Siamipun lancar ingkang nindakaken siam? Nggih, mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lan lemu tanpa jamu. Ing kalodhangan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan wong loro ngaplo kasrat dening Siti Nur Hidayati Ngatiya kapethik saking kulawarti Jogalodang nomor 3 gangsal 26 April 2013. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Pak Kerwo dadi duda pancen wis suwe. Wis meh 20 taun. Meh padha karo umure anake wedok si Riwis sing saiki wis dadi perawan kemencur. Ayu kuning nemu giring. Dene anggone dadi duda Pak Kerwo. Nganti semono suwene iku ora liya amarga rasa tresnane marang anak ontang-antinge sing wis tininggal donya dening ibune wiwit Riwis lagi umur 2 taun. Wektu kang semono suwene iku digunakake kanggo ngopeni Riwis kanthi rasa tresna. Tresnane bapak menyang anak kang tulus tanpa pepindhan. Mula ora nganti mikir arep omah-omah meneh. Sing penting bisa nyeneng-nyenengake Riwis. Anggone tinggal donya ibune Riwis wis suwe. Kira-kira tahun 1990. Nanging wektu rak terus lumaku. Dina ganti minggu, minggu ganti sasi, sasi ganti tahun. Lan saiki wis 20 tahun lawase. Wektu kang ora sedhela. Saiki Riwis wis dadi perawan ayu. Perawan gedhe sing wis ngerti marang priya. Wis ketaman godaning asmara. Saben dina tansah omong-omongan apa SMS-an nganggo HP-ne. Yen wis ngono, katone seneng. Asik sajak bener-bener lagi ketaman asmara. Pak Kerwo tansah nggatekake apa kang ditindakake anake. Nduk, kowe saiki kok sregep temen telepon-teleponan, SMS-an. Jur sapa sing kok telepon iku? Kok nganti suwe temen, nganti pirang-pirang jam? Karo kancaku, Pak. Jenenge Mas Gandri. Omahe ing daerah Pracimantoro. Wonge bagus, Pak. Aku cinta karo dheweke. Piye, Pak? Yen aku duwe pacar, ketoke Mas Gandri ya seneng karo aku. Wo, ngono to, Nduk. Wah, anakku wis gedhe temenan. Iya kena, wong kowe saiki ya wis gedhe. Umurmu rak ya wis ngancik 22 taun. Yen ngono, entuk ya, Pak. Yen aku diajak dolan. Kena. Tak pengingo mesti ya ora gelem. Sing penting ngati-ati. Wong kowe wis gedhe. Bapak ora arep ngandani sing akeh-akeh. Wis duga-duganen dhewe. Bareng bapake wis kandha kaya mangkono. Riwis kerep banget lunga karo Gandri. Sawijining priya sing ditresnani dening Riwis. Dek Riwis, piye? Yen dina minggu sesuk dolan ning waduk Gajah Mungkur. Oke Mas Gandri, aku dihampiri ya. Aku yen mara ning omahmu isih pekewoh ki, Dek. Disawang tangga teparo. Piye? Yen kowe nang terminal wae, mengko tak parani. Iya Mas, sesuk tak enteni nang terminal. Sesambungan antarane Riwis lawan Gandri katone saya akrab. Katitik anggone kerep lunga. Mangkat esuk mulai awan utawa malah nganti sore. Gandeng Riwis saiki
kerep lunga. Mula bapake kerep ana ngomah ijen. Pak Kirwa suwe-suwe rumangsa kesepian, nglangut, kerep nglamun. Lah yen genduk riwes tansah lunga ngene. Njur piye aku? Masa ijen terus? Apa maneh sok mben yen wis dadi bojone Gandrik? Mesti njur digawa lunga. Pindah saka omah kene. Njur aku sing ngancani sapa? Ngono pangudarasane Pak Kirwa. Kanthi kahanan kang kaya mangkono, mula Pak Kirwa banjur thukul pikiran anyar. Pengen omah-omah meneh. Wiwit wektu iku penampilane Kirwa beda karo padatan. Sandang penganggone katon tumata, necis, jungkatane tiplis, malah uga nganggo lenga wangi barang. Pranyata isih katon ganteng lan katon luwih enom. Maklum umure lagi ngancik 45 tahun. Anggone urip dadi duda wiwit umur 20 tahun. Sisiane tinggal donya marga kaserang lara kanker payudara. Ing sakwijining sore, nalika anak lan bapak padha lelungguhan ing emperan omah, Kirwa rasan-rasan karo anake wedok. Nduk riwes, upama bapak omah meneh, ngono piye? Kowe setuju apa ora? Riwes mesem krungu omongane bapakne, banjur mangsuli. Iya Pak, aku setuju. Aku malah seneng. Dadine sok mben yen aku melu Mas Gandrik, bapak ana kancane, ana sing dijak rembukan, ana sing ngopeni bapak. Kirwa wiwit ngilang-niling sapa wanita sing pantes dadi sisiane ing sakwijining dina. Nalika Kirwa numpak bis jurusan Solo, dilalah jejer karo sakwijining wanita. Isih enom lan katon grapyak. Badhe tindak pundi, Dik? Kirwa takon mangkono marang wanita iku. Badhe dateng Solo, lah menawi Kang Mas badhe tindak pundi? Kula inggih badhe dateng Solo. Mangsuli ngono, Kirwa katon rada ndredeg lan atine krasa mak celes. Amarga seneng diundang Kang Mas. Bubariku wong loro katon padha jejagongan. Cerita-cerita katon asik. Nalika kondektur bis ndulit pundhake Kirwa, sak perlu njaluk bayaran. Kirwa langsung bayar nang Solo loro. Sing siji awake dhewe, sing siji wanita iku. Nuwun sewu, panjenengan asmanipun sinten, Dik? Nami kula Linuk, Mas. Lajeng dalemipun pundi? Griya kula daerah Heromoko. Ana jroning ati sing paling jero. Sejatine Kirwa wiwit ke taman asmara. Bubar ketemu ana bis iku, sak banjure hubungane diterusake kanthi SMS. Apa omongan liwat HP-ne. Dek Linuk, aku tak dolan nang Heromoko ya. Ngono omongane Kirwa lewat HP. Ora perlu Kang Mas. Yen kangen cukup lewat HP wae. Telung sasi saka anggone padha sesambungan tresna, ana kabar kang ora kinira ing sadurunge. Linuk ngendhani katresnane Kirwa. Kang Mas, nyuwun ngapura. Hubungane tresna awake dhewe wis cukup tekan semene wae. Jalaran wong tuaku ora marengake yen aku dibengku wong lanang sing wis duda. Selamat berpisah. Mak perpet. Atine Kirwa dadi kuciwa. Kebak panalongso. Durung suwe anggone keloro-loro jalaran kapadhetan tresna. Anake wadon yaiku si Riwes teka-teka nangis sesenggukan. Jarene lagi wae nampa SMS saka Gandrik sing isine uga medhot katresnan lan jarene minggu ngarep Gandrik arep nikah karo Linuk,
bocah saka daerah Eromoko. Wong loro yaiku Kirwa lan anake Siriwis. Atine padha dadi susah. Awak lemes, angles, mendung peteng, kaya-kaya ngemuli uripe. Ora ngira babar pisan menawa hubungane katresnan bakal cuntel. Ambyar, buyar. Riwis ora ngira babar pisan menawa Gandri priya kang ditresnani, malah arep nikah kelawan Linuk pacare bapake. Oh nasib, wong loro dadi ngaplo. Cara wong main sekak, paribasan disekak seter, cutel.